Bismillahirrahmanirrahim. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Mudin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha illallah, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul maujudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes toklah, pokoknya sementing iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu enggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Nabi orang Nabi itu mus. Wes contoh paling gampang sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu ima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonteng nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti nggih ben anak putu kula kiat sholat nggih sukani dhuwit. Piye menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duit sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi ku di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, ummati, ummati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya sebenarnya zaman akhir ya tes-tesan sholat itu terus jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu usul fikih kias ma'al farik. Kias tapi karu-karuan. Ndak. Tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut tuh. Enggak privat gak nuruhin, pek. Ono laporan perbankan, ono komane, bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma, bulat. Padahal koma neng bank bisa triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Anjen santri itu biasa, misalnya badi 900, 1000. Enggak badi 1200 ya, saya umur pokoknya bangsa koma itu apa ya? Angel bulat. Serempet. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas bidominun iklan domenun wal bil wawi kan. Dadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa dhewe wong Jawa tukang oleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatul Thalibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, matene. Sato dadi Seto. Srep. Lah ya Abai Sunan Ampel Cik Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barabukon. Lah ya wong Yogya iku ben ro syahadat itu diwarisi Sunan Kalijaga syahadat. Menculap dadi syahadat.
Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh jeneng. Syahadaten dadi sekatan wis. Maulid jadi muludan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar ku Samir nak. Apa? Cita iku togok ya. Togok ku togo terus sing cita sing apik Petruk yo. Petruk lho udah iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi sampean firqah ku 73 ketambahan 1 74. Islam no. Nah, mesti dora trimo ndak ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora sama. Tapi ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut itu. Gus apa ada setuju Islam Nusantara setuju wae. Ini kan berarti ada idealis sak unimu kok. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra penting. Men pangeran maklumi to ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia, napa? Bener-bener. Bidominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene, kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah itu maknane nawas, ayat tataharrokan itu obah terus ala atihi yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bahri Tawil. Dzunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsal. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dzunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsal luwih jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh in amil tu umpama lamun ngamal ingsun wa ing saleh kula toma manane arep-arep kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya itu tidak cukup kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah karena pasti terbatas soleh kita pasti apa terbatas walakinani tetapi ne utai sak temne ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku toma sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos? Atau sesuai kriteria sholat. Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Wa ta Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allati kang wa kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi itu kok musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula entel. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gen ono 7 piro sing kawasanku tok. Tak takok lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Padha wae. Iya Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mau laya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun lahu maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa ghufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lan lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asnawi iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Nggih kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang enggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki pangeran, "Kenapa sekarang kamu di surga?" "Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat." Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, "Ya sudah kamu di sini 80 tahun saja." Kaget dia. "Kenapa kamu kaget?" "Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas.
Ya jarimu kowe mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup, ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare Pak Cai ku, "Nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak sido." Nah, ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengira. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takoki ngene Mus. 2 tambah 1 2 nek mbok jawab 4 Mus, tetep ora tak kei apa-apa. Terus Mustafa berhubung kapitalis. Tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab, stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu laulam akhluk kula apal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara manusa nu ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah pangeran niku mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nek malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedheki Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan enggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun enggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiahi swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok go jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cum kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misale Ruhin nganggep aku sekiyaine, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misale Ruhin tak kongkon ning Jakarta, ning Jakarta iki tikete iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wa